Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora jeneng. Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi. Amin curahan got. Nggih. Kukur. Wah nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik? Ya. Sampun. Sampun. Kula senengane kukur-kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten apa-apa. Ya yo soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya, Pak. Wah tenan. Ngen kula niku Alhamdulillah. hasil maringi jenengan nika. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye jebul Wong. mangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah engko nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun? Bang. Ini mesti modusnya bapak ini dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi engko nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni clek. Wah. Ning angger kowe karo iki mlebu no tak gedhekke. Tenang ra. Soale niki selemer Bu, cok nyolong sabun. Ora. Guyon. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya, Pak. Iki sowan kene. Bapak Ibu, niki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip sekali. Kowe aja ngono, kowe tak duduhi ya, tak omongi ya. Piye, Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos. Kowe disele kowe buluk ora apik. Heeh. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi isane banter mergane apa? Mergo Ana listrike. Ora. Ana powere. Sapa ora? Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ora ngoten niku. Nggih, leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Napa nggih? Nggih, saestu kek mau diantu-antu kados pundi sepados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kalipancur mriki. Nah, Iki lho. pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko ning kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Nek kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Ngawur kaya ngono kok arep Aturan got lho. Ya ora payu. Mulane Kok ku- dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndak nyanteri bapakne. Pak ndonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kalimancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun, Amin. nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya. Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembodo ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Ayo. Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumke aku Ayo, dadi no. Elisa. Nyobet pisan-pisan kok diwalik. Iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Nggih. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan samping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Mangke.
pundi sing mang dhisik ki arepe caping gunung dhisik napa suminten edan dhisik? Caping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan, caping gunung ki mawon. Kok campur yo ah. Lho, engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kondisi yo. Saiki caping gunung. Lek ngoten berarti caping gunung ingkang bawani putra kekalih mangke sing jenggleng jenengan. Beser, anu beres. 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 Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi nyawang Ayo Mbak. Ayo mumbul. Kok malah ketepret, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Angger aku ngene ping dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. Ya Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngayal. Mosok pengendang Mas Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kek mangap, kek mangap. Kek Ya ngene. aku wis mangap lho, gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Caping gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Ayo Pak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Bapak ki lagi mumbul lagi kok. Dolanan. Tibane ki mak jeleng ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah yo Mas. Bapak malah ngene. Engko neneng sing nyawar tak naik 15. Wah. Molas. Apa, Pak? Ngapa? Aku ki baru operasi yo. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukuli ya Mbah ya. Lah ukume nek kukul iki nanggon pipi apa bathuk apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih kon. Yang memandang Suarane anakku sing siji. mengkaro Oh, ya tak nggo nyongkrok kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek kukul kabeh, Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye? tak kene, coba. Coba, Pak. Sik piye iki mau piye? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang Ayo. Rasa nggo efek ngono. Ya apa cepet. Terus, Pak. Aku ki meng nyontoni Lah malah. aku iso Coba, Mbak, kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. bapak ngene lho. piye? Kaya Baleni, bapak. Pak. Kembang lewat. Apa? Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ora iso leteng. Lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine
Kene ndor, kene Oh, iki isor nek ya, Pak? ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe rak iki, mosok iki. Ya kembang lewat. Lah ibu-ibu itu yang guyu lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? Pak Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Wis tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rejeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki Wah, ya. aku ki muni kembang lerae ngono ku iso gawe teras iso sampe. Iya, teras. Wing mergo kembang lerae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar padake Kayak iso bendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Derek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Mengah. Beli. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah alah. Alah alah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan. Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara padane. Lah ya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Jan. Waduh, Alah koyo Kemeruh. kemeru, Pak. Mas Kris barang iki sing. lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi Oh, ya Kris. Teguh kuwi ana. Adirin, Parman, Wadiman, Giyo. Iya barang iki lho. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawure tok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok sap Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya ora ana. Ora wurung ya ora ana. Gak ayo. Oh lah yo, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire yo entek-entekan lek wareken yo sapi teng kuwi Ya bener ya. nek gak sapi teg gak wis sapi teg. Pacitan. Oh. Pak, sik mana tumpak tinting nek klik kenapa to, Pak? Iya. Kok aku kayak krungu klotok-klotok kene apa to, Pak? Jane. Oh kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku delok bajingmu, Pak. Wih. Wis tak tembak wingi wis ora. Oh, joget kok klotok-klotok iki. Kuwi yo telaten mentok Ayo kupingmu. krungu. Mbak Tati ini, Mbak. Nggih kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu Nggih, biyen nggih. muni panas iki wong Nggih. sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang.
Nang Zaman biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Bawa ki ora dicopot muni panas ya. Anggere rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Lah mergane Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora nang wis. Agene wong nang nyedakno susu ngoko ngakangmu ngoko. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngoko ngakangmu. Aku mbok wong ego akak. Mbokku ki ngongkon aku ling undang aku kok. Piye? Kalau ya ora kemo susur. Heeh. Aku kok. Kok kok. Apa kuwi kerpe? Kok nasul wegah mbok. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Wah. Oh, niki kajenge parian menyambut gawe. Ayo. Dicucukne le mangan ayam panggang mau. Ayo. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi kamerane. Piye saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Iya, Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, lelek-lelekan. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Mugi-mugi sedaya warga kali pancur. Tansah kathah rezeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya, le ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma amin. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bekasi, yo selanjutnya. Monggo Bekasi. Nggih. Mangan cucur. Mangan cucur. Cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat kali pancur uripipun bagya mulya. Amin. Allahumma selanjutnya Mbak Dian, ayo. Liyane do mikir. Nah, Kentek ancur kowe engko mesti. Aduh kono Untuk padha. Nek sing keri dhewe ki Kowe sing mesti arep metune sik pelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Ancur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa kali pancur sembodo kang jinangka. Allahumma Amin. Kowe ya nyepake ngono didhawuhi cek ngono. ayo. Monggo Kita Tuku jamur guri sing di dhuwit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh. Masyarakat kali pancur sehat sedaya. Allahumma amin. ngapunten Mbah obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Gudi. Beda iki ya. Liyane ora-ora kok idi iki ya apa iki? Coba. Wedi jebul kukul ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak Pindah. kukul kok pindah-pindah ayo. Ayo Nduk. Wedi iki. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu doa.
Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luwih ngeres meneh. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Kowe arep niki ajendikan parian mboten? Mungkin wis nyiapke mendene. Wis nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Ana sumur. Wis dienggo ra sida aku ndak aku jalan aku ya. Apa ya? Ya golek liyane wong ya kreatif kok ya. Kok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga kali pancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma Amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo gantian ur kowe ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh. Lah dadi aku bingung iki. Ya oleh Pak karepku ra mel-mel. Ayo. Sumini, anu suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Kaya iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Kleru sumini ora adoh kok. Ten Mas, Duh, suminten. pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggon ijen nanging aku ra tresno kelawan sliramu wong. Kosek lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Neng Lancang Subroto. Lancang. aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antu-antu saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresno kuwi tukul saka ati. Sekedap to Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter ya wong wis ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kalih jenengan luwih apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Mas. rasane atiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna, tresna kalian tresna. Samblon pas kukule lho. Endi ta kok Aja ndemok kene wong ayu. lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat panganan. Ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep muni piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan lah, yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, irung kok miji timun lho. ya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, nek Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampik iki mboten wedi dosa napa? Aku ora nampik, nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kuwi jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salah ngopo lho ora gelem iki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayu ya ayu.
Cemplek, cemplek, cempluk. Cemplek. Ngadeg kok kene cempluk. Lagi pacangane. Kene wong ayu. Kentongane tik. Kentong aku. Iki ketoprak cilikan. Lek dituthuk suwi-suwi gedhi. Coba sawangen. Iki pacang aku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi ta jenenge cempluk. Padha-padha anak warik, anak warok. Terus nek upamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Upamane jenenge menika ajeng sane, upama kalih kula rasa dadak nganggo kasor tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksudnya napa tak kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya ming tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Iya to? Ane gedhe cilik kok sing nganggo men sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek ming sethithik sing kanggo tanganmu Kudu kuwi tok. mesti. Ya syukur nek dong. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacangamu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Derangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis ndandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Punya ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Toprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rak ya ora masalah kok. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya biteng kaya ngono lho. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kue jejaketan karo calon garwaku tulung tebangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi aja Menika tepang-tepang barang. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cempluk. Cempluk. Masa kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media ya ora ning ora tau ngerti aku. Biyen ku ora ngono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa? Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Eh, Piye to Mas iki ya piye to jadi aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Akhir-akhir sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan puyo kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki cempluk. Iki calon Plak bojoku. pluk cempluk. Cem. Anu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Ayo. Apa arep Memer apa? Mau wis arep ngopo kowe? Mas arep Kuwi ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki lho. Masa wis arep mbok. Ngono. Ngono kuwi Mas ge laguanmu ning Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Terus? Ya. Dadi bedane, Betane. kowe wedok aku lanang. Kenae piye kok jane arep memer-memer kuwi mau? Jane iki sing adat di bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya sapa jenengmu ngomong iki calon ten apa? apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene wae. Ngene wae. Kowe ayo tak ulehke. Kowe bali. Kowe bali. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku. Aku njaluk ladenono siji iki penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu. Kae lho. Kembang. Iya. Kembang Iya. Den Mas. Oh. Ora
ababmu. Ya sorry aku mau bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, iya. Jupukno. Ngono kuwi ta? Gek jupukno kembange apa? Tak jupukke. Heeh. Saestu jenengan mangentosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, Cempluk, aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu, Cempluk. Ben kae dadi wong mbuh ra ngerti aku. Dano. Ayo waktunya edan. Simba. Tolong anakku. Walah minten anakku. Anakku minten ono ganti apa dakwaan nih. anakku? Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Ono apa ten kok kowe mlayu-mlayu ke daerah-daerah kaya Oh. ngono kuwi karo tumetes elohmu. Kenang apa, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sing mbokne. Mbok yo koclok kuwi. Mbokne ra cetha blas. Omong apa aku radong. Suminten, kowe aja ngawer, anu aja ngawur. Tolong ya aku mau bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana iki nang endi to, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Iya to Pak, iki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo ngene Den Mas wae. Broto? Aku mau iki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana Pak omongno tenane piye nek jane iki Suminten ki ora bakal karo Broto ki terangno ngono lho Pak. Ngene lho, Ya Den, ora piye-piye. Suminten. Wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan kuwi mau isine Kewarokan. Hah? Nang kewarokan iki nang endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi critane tak kira ki arep ngenai pitukon jebulane awas gamelane ya tuk tuk tuk. Iki mau batalke. Sing jenenge jodoh pancen kaya ngono ra mesti ketemu saiki ya ta. Mbak Mimi, Mbak. Ra ono iki wong tutup gelas. Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbak. Jane arep menanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Oh. sing dalang rapatya kondang kuwi lho. Jenenge Cahyo Kuntadi apa sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok rapati kondang ki piye? Kok kondang, Mbak? Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane rasa nanggap kuwi to. Wah, Ora. aku diwangi golek iden Mas Broto. Golek ana Baik, ya, Suminten, kamu dikentir iki, Suminten, Suminten, mbokne. Nggih. Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobot Aja ngono ki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh kentir. Wis. Tak dudit. Gek ndang tak dedet no ngono. Dedet. Wis to. Mbak, aku ki nak ning ngene iki, Pak. Wis to, Aku mau Nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingo Nduk Cahayu. Pak. Waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing kene diorek-orek kae lho, Pak. Iya. Tanggapke wayang, pitung dina pitung bengi, Pak. Iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng mo. lek gendeng piye? Lu kabeh iki lho. Karo si Wong gendeng kok dipeksa. Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget diwarai? Ah. Gek turut kono. Alah anakku kaya gendeng tenan to anakku wis dadu minta. Ayo kok gek nang penghulu ngono lho, Pak. Ayo ben iki yuk aku diterke to, Mbok nang penghulu ki ayo nikah karo Den Mas Broto.
Suminten, malah sing edan mbokne. Kowe sida edan ora? Ora diwakilke kowe. Belum. Piye ta? Kowe ki edano, gek tak kancani. Ayo sore. Ampar-ampar pisang. Pisangnya belum masak. Bab niku nembe mang takoke sakniki ora biyen-biyen iki karep jenengane pripun? Jangan takon to. Nalika rabi kalian jenengan kula sik suci no mboten to. Takokne saiki ora biyen-biyen anake wis loro lho. Ora isin karo semono mandra ora semono mati. Senengane ora. Kula keni rumiyin menika kula palakrama kali manjenengan pancen mboten suci malih. Ning mboten perkara kali Janaka. Kula ngertos jenengan kula riyen penari to kula riyen. Kula jenenge penari senan lak tanjak merga kembegagan anggen kula tanjak robek ngertos. Wis saiki piye jere? Biyen mulai sak liya. Senengane ngundak-undak ora lakon kawuri. Ora entek ratu mikir negara ngono nggo apa? Kumasane saya gede suaramu. Nesu kula tri krama ngeten iki. Manglunga, ora lunga tak balang lawang apa piye? Dadak goleki glontor wingi nyepot lawang sik ngono kok. Manglunga! Kena dipenging, ora kena dikendhalin, ora kena disemayani. Ora apal karo watake Duryudana. Dhewe karep kaya ya mertandangi tenan celkutik. Nyuk. Lah-bali anggere wong lemu mesti kaya ngono. Katangmu padha warantena becik besok amendemo baris kang prayitna iwa saranta wonging Dwarawati tinumpes panikwawa Pandhawa kula butuh patine Janaka. Kangeh lamun kula saged atut runtut runtungan nganti kaken-kaken ninen-ninen kalian Banowati yen Janaka durung mudhar. Kula sampun matur kalian ingkang Bapa Sukalima nggih lan ingkang Bapa Sukalima sumanggem nyagahi badhe merjaya dumateng Raden Arjuna. Buktinipun menapa? Kula sampun utusan dumateng siswa kula nenggih Prabu Dewa Kumara supados merjaya dumateng Arjuna. Nanti kapan? Yen nganti kentong subuh Janaka durung mati, Bapadra sing kula gantung wonten alun-alun. Menika Bapak Durna tandha bektinipun murid dhumateng Dwija. Sampun kula rangket upaminipun Janaka kula pejahe wonten alas Palasara saged ning kula kepengin paduka nekseni bab menika. Barang
Angger anak Prabu Duryudana Janaka sampun mapan wonten mriki ngibaratipun iwak kecemplung wuwu. Gawa ning alun-alun diobong urip-uripan. Diobong napa dicor? Diobong. Diobong urip-uripan. Janaka diobong, Janaka diobong, yuk Janaka diobong yuk. Diobong yuk. Janaka diobong. Obong. Oh, Janaka gombong, yuk, Janaka gombong. Dadi amu. Ngarep aja ngantuk to, Bong. Lah kena diempet kok. Aku ning jujur ya kuareken gule aku. Nang ngarep iki dadi penunjuk jalan malah ngantuk kok. Ngendi sing roh kowe lho, ning ngarep dhewe kowe lho. Ning alun-alun iki. Hawane anget. Ana apa sing roh kowe? Aduh. Ada si api biru. Diobong kaya api unggun. Janaka mati diobong. Janaka mati diobong. Truk. Apa? Kondange kok iso. Petruk diobong. Rungono kae lho, rungono. Janaka diobong. Dadi aku Janaka dadi. Aja-aja ndara Janaka ning jero kene. Ya. Ayo diseruduk lek ngono. Sing kok seruduk? Janaka aja no. Api unggune iki lho diseruduk. Lah sing ndruk sapa? Sing arep kowe ndruduk ya kowe panas lho rumangsamu. Wis to ora apa-apa, pisanan panase ora apa-apa. Ora ngono kuwi, anu kemburi lek ngono. Nusuke kemburi. Ngene jenenge ngunduri. Lele aja ngene wong tuwa le. Lele wong tuwa le. Lah kok italak pecan dan kowe. Ora wedi kok. Ngarep kok, ngarep tanggung jawab ngarep. Sundangen wis to. Panas terus ora. Wis to. Mati bareng karo Ndara Janaka ora apa-apa. Oke. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Sundange ngono. Sing weh pitulungan marang Arjuna. Kowe gajah sapa? Taken kalih kula nami kula Gajah Gigolo. Binggolo ndas musak. Tak ngantuk omong kleru. Kleru. Ali. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Sungkem kula kunjuk Ndara Janaka. Iya, Gusti. Kaya ora pangkling swaramu. Kuwi kaya swarane abdiku Panakawan. Sapa? Panakawanku anak Semar. Lah ya sapa?
Bagong. Bagong apa? Bagonge mati. Amin. Amin dasmu. Petruk ana wong banyak diamini kucluk. Gajah Binggolo aku matur nuwun. Mang nyingkre. Kon mboten sampe lu cawe-cawe lampan menika kula ora ari ngantekan kedaton pisan kowe. Hey! Wait! Wait! Mandiya sabdaku karmamu sok matimu ya meh kaya ngene iki. Pate julek hari suman hari sengkuni. Triganta pati Swila putra. Handaya Siwi. Ora nggih Handaya ngawut lho. Ayo rasane sing ngicuk-ngicuk Duryudana kelakuane kaya ngene kowe. Duduten kadhingmu iki lara biat lho. Lara biat. Ora senengane. Setan ala arep ngopo? Ngapa piye? Duryudana ndi kon maju rene. Kon cincing sak wedokane. Wah! Kalah kabeh, Truk. Ayo. Monggur mulu anu musuh jaran sirkus e kalah, Dek. Ayo. Kowe iso dolanan bal? Iso. Ora mung bal susu iso. Lek omong aja elek-elek ngono isin-isine ora. Ah piye ngene iki direwangi gareng turu to, meneng ae ken mau. Deng, masalah penekan ning lemari nyapa to kowe iki? Aku tugas kok penekan kaya ngene lho. Piye iki? Lek kowe setuju ayo saiki ae mlebu nang kedaton. Ngendi? Nang leng-leng ramiane Kang. Kadilengleng. Oh iya. Nang kono nek Banuwati to. Kae janjaran teji kulite merusuh kaya susu kok. Lah ngopo adik gur gajah? Gajah ndek gading kok. Mlebu ana memang kesempatan kaya ngene. Ora arek pisan iki. Ngestina Ripanu. Oke. Yo. Yapa laruta godha guru kula yen tanamutusa sang Sri Gong nun ben ketok gajah tenan bengok kaya gajah ngono lho. Hah? Bengok. Gajah piye? Bengok ndang. Wes aglar Udu kuwi. Kuwi apa-apa gending mesti gumun ora. ya wis tak turu ae ngono men gendhi ra oleh ora. Bengok lho. Nah. Yen pancen gajah mestine ana suarane. Ayo Gong, ndang Gong. Ayo.
Ande babon. Bengok kaya gajah lumrah kaya ning nggen berbinatang. Kuwi lawang goblok. Nggih tak ora iso. Munggah lho. Kuwi serigala. Meong, kucing. Kucing apa sing wis ora. Nang kene barang kedaton sing kok adewi sapa? Iki gajah ya? Heeh, sapa sing ngarani tikus gajah? Sapa jenengmu Dewi Banowati? Lho. Wis ngerti jenengmu Panandira malah takon. Aku mau ngawur. Nadyan ngawur ning bener. Wis ra tak udoni. Nengane. Turune to garing turu. Meneng ae lah. Reng. Ya le. Turu anyel nih bayarane padha turu ora. Ya nyambet gawe le. Kakang Bakyu rasa kuwi. Kowe ngopo mancing nang Taman Sari Kadi lengleng goleke marang Supatniwara Garwanata Mandaraka Ngestina. Dewi Mayang udu Mayangi mambengi Banowati. Ya ning Banowati. Ya Banowati. Ya Panuwati. Tanu apa Panu? Tanuwati. Lah wing atase gajah kok iso guneman? Ya iso mergo ngumut radio. Batu ana wae. Ri palungguhan iki aku mbedah negara Ngestina. Mongko sing jenenge mbedah praja Bandara Tumbayong Putri. Putri Ngestina ora ana liya kejaba kowe. Tan wurung bakal amarem entuk jati ning pemarem. Sawangen iki gadingku lho kaya ngene. Sawangen. Nek Duryudana mesti selayu gadinge. Aku kaya ngene, rembukan apa? Rembukan apa? Rudha paripesaya, Tru. Ayo reng turu. Tangi to. Ya Kakang Bakyu. Ayo bruki bareng. Heeh. Aku mau. Ya, ayo. Majar kapiandhem Dewi Banowati merga saka ajriying ngrangkul dumateng Sang Janaka mongko wong entuk wahyu ora kena gepok singgol mring priya wahyu cat wahyu wiji sejati panjing mring Sang Arjuna. Dimas kopro mumet lho gong ora senengan. Bene lek ora ono garing turu terus. Reng. Seneng amat. Toh. Aku nyeluk tulung Dimas. Inggih ning sampun ngantos ninggul dumateng kula. Lah sebabe apa? Mboten amargi kula kalian panjenengan menika sampun benten paduka sampun winengku dening kakung. Kula benten kalian rumiyin mangke tak malah dados dosa. Suci joh kowe iki senengmu ora. Mboten mekaten, mboten nyuwun pangapunten Kakang Mbah. Iki lho ngrangkula gading kowe lho ora apa-apa. Apa awake iki waton aja buntut, Reng. Tanginya ya tulung, Reng. Tulung tangi karis prapajam iki lho. Toh. Aku tulung ngono. Dimas Arjuna aku tulung ngono. Sebabipun menapa? Ana gajah sinten muriku iki mangingkir. Alah ningkir. Aja ninggul. Ninggul ora. Wes. Gajah. Alah. Toh. Gajah iki binatang sing paling jujur. Tira. Lek liyane ora jujur. Upamane enak ya kuwi cap kaki 3 dibuka renek kaki 3-ne. Jadi kopi luwak dibuka renek luwak, lek sarung cap gajah duduk dibuka renek tralin iki to. Reng, ya jud ora.
Rantang barbar lele mbok wis omong ae ora. Sesuk awan sik mayang nel iki ora omong ae mesti. Senengane ora. Kuwi Badaro. Badan-badan piye? Tak gading pisan apa piye kowe? Badan-badane ora. Oh. Wis entek wektune. Halo, Mepsa wis dipanasi. Gak salin. Dok. Jane aku dadi gajah terus nanti tanggal 14 kok. Lah sapa sing ngancani aku senengane? Lah timang karo gareng turu. Lah. Anggere nek rancak mesti disendeni lho. Ajale. Entang wis ya ini wis. Dolereno. Ana sing ngamuk ora trima mar. Sapa kae Ratu Sabrang nggawe kuluk lho, mekutha kaya kongguan. Oh, kae musuhku Dewa Kumara. Kamu barang tak tindakake kanggo srana mateni Janaka. Timune akeh kang dadi rubeda. Sapa ki bulus iki? Semar Badranaya kuwi sapa? Dewa Kumara, endi Janaka? Kae momong aku yen ra trima musuhe Semar. Hilang nyawamu, bomku tampanana. Ah! Mesti anggere nek wong rame-rame kok mesti kowe mun. Bola-bali. Kukumu kok sepidoli ben ngopo? Apa ora gumun karo kowe? Nang kene sing enek aku karo kowe. Gareng turu ki wayahe kowe rek. Piye to? Pak, apa? Mbak Lara. Tak idoni tenan kowe. Kari sithik. Keturu ora. Bule, jenengan kudu matur nuwun. Wong kalih kula, bapak ambak wong tuwa niku yen ngerti sampean ngoten niku mesti ringas dheweke. Mergo iki wayahe aku randang barbar iki. Masalah. Gong, ngun. Gareng, Gong. Nyapa? Bubuk neh. Ya ampun. Golekno semen tak core ning kene. Aja ora. Nganti Mas Gareng. Alah timati lokne sampe tak nang ning bis mlebu bis aku. Ora melu mangan. Enek to? Eneng ora. Lah. Napa apa jane aku sik wareg. Eneng mangane. Separuhe no. Enak lho iki. Ya cutur apa-apa. Turu mangan senengane gumun wong karo ngono kowe. Lho lunga ta. Gara-gara wong turu marah entuk wahyu iki. Gareng awas ya. Lek turu terus kaya ngono aja takon dosa. Malah tak golekne kipas tenan lho. Iki wahyune ditampa karo Anoman entuk wahyu kapanditan Werkudara entuk wahyu sing jenenge wahyu kaprajuritan Ndara Janaka entuk wahyu wiji sejati panunggalaning Trimanggala tegesipun lelampahan dalem menika sampun paripurna.